Tekno sira kabeh. Riko lajaman nabi. Sahabat tabi'in lan parani. Ikung langgeng ake ngaji gantek no siro kabeng riko no jaman nabi sahabat tabi'in lan parani. Ikung langgeng ake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senengi ngaji sing keri cokot penyang keri cokot boyong sing keri cokot boyong sing keri dicokot boyong. Sallu ala nabi Muhammad kata nasiro kabe siro kape rikala zaman nabi sahabat tabi'in lan para ali ikung langgeng ake ngaji ngaji tansah dadi kegarane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot doyo sing keri cokot doyo siro kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tanah Jawi nderek tuntunane nabi ngaji dalan nyuwun marang ridane Gusti wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot doyo sing keri cokot doyo sengkeri di cokot boyo sengkeri cokot boyo
sira kabeh rikala jamané Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku nglanggengake ngaji. Katos dawuhipun Kanjeng Nabi minal mati ilalati sampai syariat lewat ngaji wong mukmin seneng ngaji sekeri cokot bayang sekeri cokot bayang sekeri cokot bayang sekeri dicokot bayang Sengkeri dicokot bayang. Sallu ala Nabi Muhammad.